Sampean kok ngendi, Pak? Kowe tak kok kuwesel men. Aku mau ki ngalor ngidul ngetan ngulon golek utangan duit, Bu. Golek utangan. Apa mau nggo apa, Pak? Aku ditagih Pak Mandor, Bu. 2 juta. Lah ki engko kondang nyauri. Ya wis. Nyah, lho Pak. Apa ki, Bu? Jarimu re butuh duit, punya utang Pak Mandor. Kok kayak ki, Bu? Iki ki utang padha wae, Pak. Lho, utang. Iya. Sampean tak utangi sik. Moh, ora usah. Lah apa dek, Mo? Timbang aku utang kowe, mending aku utang wong-wong lho, Bu. Apa utang bank, apa utang koperasi sisan. Lah lha apa dek ngono? Lah nek utang nang nggone wong kan gak nganake to, Bu. Lah nek utang nang bank apa nang koperasi, anakane paling 1% apa 3%. Tapi nek utang kowe, anakane iso 100%, iso 200%. Tingko yo gak anake, Pak. Utang 2 juta, balik ya 2 juta. Aku ora percaya. Biyen ndak ya kowe ngomong ngono kuwi. Tapi nyatane, anggar aku utang kowe 2 juta, balike dadi 4 juta. Anggar aku utang kowe 3 juta, balike dadi 6 juta. Gedabrus. Mak yo wis. Apa wi, Pak? BPKB, Bu. Ape tanggo mek utangan nang koperasi. Mending mek utangan nang koperasi timbang utang kowe. Lah rumangsamu golek utangan koperasi ki gak butuhno tanda tanganku. Ya wes, ayo kowe melu. Gua mampir nang pom sik, Bu. Bensinnya mentek. Engko nak bali yo mampir ning baksonan yo, Pak. Kaya njaluk bakso barang. Lah aku tanda tangan re. Mosok yo gratis. Halo? Pak, sampean ki nang ndi? Iki lho mampir tuku es. Hawane panas. Lah karo sapa? Yo dhewe nek karo sapa ki lho. Wong kok senengane curiga wae. Lah sampean mau bar kok ngendi? Kopong bensin. Lah ning pom bensin mang karo sapa? Astagfirullahaladzim. Bojoku kare nang pom bensin. Lho. Pak, ese dereng dibayar. Awas, awas. Kok gak enak? Nah, itu wong. Lho. Manung matung.